Angga Gupuk Asmara. Banterke Rido. Semangat kaget, kaget. Lo kaget adik gidak malah. Rapat cilik dhisik. Ya. Eh ayo. Nek tak rapatke ki bingung. Sampeyan mesti letakok iki. Ya. Iku sapa ya ya? Aku lali jenenge. Paling kowe. Ora. Sok tahu lho. Pakde. Padahal tempe. Pakde. Pakde sapa? Lo kang aku dhewe ya apal no, Kang Sudiono kok ya. Ayo Yuni iki ngersake tembang napa? Sapa? Yuni. Yuni. Oh, yo Yuni. Lali ya? Janjine. Janji karo sapa kok ngasih lali? Iya. Loh, kok yuk, kok lali karo Mbah Diono jare? Iya lali janjine, wong winganane nek panen iki arep ditukoke rok kok malah lali janjine bar panen. Oh, bar panen ngasih duit entek roke urung teko ngono. Ayo. Sesok ya. Ayo. Sampun pikantuk darat langsung ke pawon pun rawi. Thank you.
kobong. Ya. Wah, untuk kiriman cah. Kiriman apa ini? Aku iki sing gendeng ora entuk dhewe sing gendeng. Aku jane iki nganu ya Mas, iki wis arep wis arep sasi poso iki jane wis dikurangi. Oh, tobat ah carane. Ora kok tobat. Tobat niki abot tenan. Ya dikurangi kok sithik-sithik. Oh iya. Mbok menawa engko iso ilang blas. Ya maune sak teko terus dikurangi sak gelas, sak gelas ngono. Eh, kok sesuk blas sak nyawane ya ora roh aku. Ya aja ngono, Pak. Jangan kita wet-wet kok iso. Wet-wet yo nek anyi kepengin diwet-wet tuku no formalin to ben awet. Ayo. Gubuk Asmara.